caritane Satya linuwe kang maradi mring kahutaman Kala Bendana ya Kakang Brajamusti ya kene dina samangko kuwi temeka ning papan kene Kang dina samangko kamruhanana ya ruwet negara Pringgondane Kakang Brajamusti ruwet ya kene Kala Bendana wah wis piye to Kang nek ora sing ngrampungi Kakang Brajamusti iki engko bakal aku karo kowe kelangan ponakan sapa Gatotkaca ya kene dulurmu karo dulurku ing glagah tinunu Kakang Brajadenta ki mbalela Kang mbalela piye dina samangko dheke pengin dadi ratu ana negara Pringgondane nalare saka ngendi la ya kuwi to Kang aku dhewe pusing Kang tenan kok pengen njaluk negara Pringgondane kok ora biyen-biyen lah iya kok lagi saiki njaluk negara Pringgondane Tole Gatut ki wis ngarih-arih supaya lilih ing penggalih ning nyatane ora digugu kurang apa to Tole Gatut wis paman nek panjenengan kersa dadi ratu kula tak mboten trimah mboten dadi ratu mboten menapa-napa Tole Gatut ki wis muni ngono lho lah kok Kakang Brajadenta malah muni-muni Gatotkaca aku gelem dadi ratu waton kowe dadi batang sing muni ngono sapa Kakang Brajadenta ngejak geger karo dulur apa piye Gatotkaca kon mrene Kala Bendana wonten ing bareng ngadhawuh Paman Brajamusti dina samangko sajake wis ora kena delekke kamurkaning pakmu cilik ing blagah tinungu aku Brajamusti sing bakal tumandang gawe dina iki siagakno tanganmu epek-epekmu sisih kiwa aku tak mlebu rono yen ketemu kelawan pakmu cilik Brajadenta tempilingen meni ambyar pusakane iki kowe apa aku sing mati nek sing mati aku kowe dadi ratu nek sing mati kowe aku dadi ratu paman kula nyuwun pangapunten ra nyuwun pangapunten ayo dina iki sing sekti aku apa kowe Gatotkaca carita kata mangkono wis tumeka wahyaning mangsa kala Risang Brajadenta datan mendha ing pamiluta datan mundur ing geguntur ingkang salugune wonten telenging batos Sang Brajadenta kepingin ndombani kalawan ingkang putra ponakan Sang Gatotkaca srana golek sarana isa manunggal sajiwa kelawan ingkang putra ponakan Sang Gatotkaca kocap den jambak rambute dening ingkang putra ponakan nenggih Risang Brajadenta kocap ingkang wonten epek-epeke Risang Gatotkaca ing sisih kiwa nenggih wujuding Kadang Braja ingkang nami Brajamusti
senajan tempilingaken pener sirahe kaya ditukumba mati sedaya mati sampya manjing ana ing epek-epek kiwa tengene Sang Gatotkaca. Barange wis ditata kelawan Kang Maha Kawasa Gatotkaca. Inggih, Wa Prabu. Nggone Balela lugune Pakmu cilik glagah tinunu iku ora dipengaruhi sapa-sapa, ora dipengaruhi wong negara Ngastina, ya ora diangslupi Dasamuka. Wis sanggit lawas iki kaya ngono kuwi. Lah lajeng anggenipun badhe mejahi kula lugune Pakmu cilik Brajadenta kelawan Baja Musti iki pengin sajiwa kelawan jeneng sira sumurupa rumuhun utawa biyen kuwi Brajadenta Braja Mesti kuwi wujud aji-aji saka ngerasaning eyangmu Suwargi Pandhu Dewanata. Merga duweni murid kinasih ratu ing negara Pringgondani mbahmu Prabu Kalatrembaka diwenehi aji Brajadenta Braja Musti kang kadigdayane ana ing epek-epek ndalah kinodrat dadi wujuding manungsa wujud buta Brajadenta Braja Musti ngaten mbok iya critane kaya mangkono dadi ora nalar rek dipengaruhi kaya wong negara Ngastina. Yang supi Dasamuka barang iku ora Dasamuka iki wegah ngangsupi wong sasake kok. Sing diangsupi iki mesti wong wedok Dasamuka kaya iki. Ngaten iya, kalau para pepundhen, para pindha sepuh wis yoga wancining kami sudah dadi ratu negara mriku. Madya wasana wiwitan tengahan pungkasan lulus raharja nir ing sambekala adicara wisudan ratu ing negara Pringgondani Sang Prabu Anom Gatotkaca. Rampunging damel wisudan ratu anyar tegese sampun rampung sampun tuntas tas
Gatotkaca Kalajaya utawi Banjaran Gatotkaca pancen panyuwunipun boten ngantos Gatotkaca gugur. Ngantos Gatotkaca dadi ratu ing mengangkah tanpa beda temanten sekalian utamane Arka Mas Andaka. Purwandi mugi-mugi iso dadi ratu. Tegese iso dadi pimpinane keluarga, bisa dadi gondelan lan pengayomane garwa lan putra lamun to besok wis ginanjar peputra. Ora ngaten to sinuwun. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Badranaya. Kani mengaten sampun paripurna jaya-jaya Wijayanti Rahayu Purna Basuki. Sekali merdeka tetep merdeka ing sambekala. Slameta sing ditanggap, slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap kewayang, slameta sing nonton tanggapan, slamet sedayanipun donya lan akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin.